Lha yo aneh kuwi kan koyo nek tangane to kuwi. Iki nggowo apa coba? Medeni banget lho. Kiwa apa udu sih? Astaga. Iki uang deh mas kaya e. Uang mati deh. Ya, tapi kok dianu jare? Nah, kok kaya nek tangane. Lah iya makane kan kaya nek tangane to kuwi.